Larang udan temenan
Atur sesaji atur salat ingkang dipun tindakaken dening para pepundhen Prasasti Rangga rukun saputra. Tuan Bapak Ibu juga lalu dahan Hamesari kebiaripun para kadang Prasasti Margagung Rangga rukun saputra. Kalian, aduh sang kompo. Pas. Ditos Copurwo Adi kang linuwih dosa 10 Purwo amiwiti jaranan Rangga rukun saputra. Sidhem Pramanem datanana perbane walakang lumisik Rono datan samirono kanggo baso dodotira sideming swasana hanyaring jengkaripun sang bapa saking papan pelenggang tumuju wonten ing sanggar pamuja sanggar talengan kanggo sepo mangkoso tumuju wonten ing sanggar pamelengane sang bapa anggal rekoso lengkapipun sila tumpak hangembus kuku sing bapa kanggo melun
boten tegas menyang jeng setane luluban pati priperayangan jroning panggalih risang Bapak Hanyu Marpin dumateng ingkang cikal bakal babat desa wonten ing tlatah Sengkopeng. Mugia para kadang putra anggenipun paring panglipur ing dalu menika ing wiwitan ngantos dumugi wiwitan tansah pinaringan rahayu. Risang Bapa hangembus kuku sing duka kang gumelun senajan hamong sak kerep kuku sing duka saya ageng-agengipun ngantos sak bocah ngarani Gedhini ngantos sumodya wonten sajroning kahayangan Salendra Bakono agawe kageting para dewa dewi aksara aksari widodara kang cemondhok wonten ing kahayangan Salendra Bakono para dewa sigra aku padituke gara-gara ana sajroning kahayangan Salendra Bakono sigra tumurun tur ngarsa padha anyaking sekar kang gondo arum gondonya ngambar ngebake wonten sanggar pamelengan arisang Bapa katanya lalang jroning penggalih angapun babahan hawa songo Kaji Pontonyo angene akan cipta mandang ana sak pucaking rono datar kedat angene nyuwun dhumateng arjaning Gusti Kang Maha Agung pangeran kang mugia para kadang putra tansah pinaringan rahayu kalis ing sambi kala salebeting sanggara pamujan risang Bapa angagem iket ingkang sampun dipun iketaken wonten sirahipun werdinipun sumangga kita sami-sami hanya ketaken imanipun dhumateng Gusti Kang Maha Agung salebeting sanggara pamujan risang Bapa ketinggal angasta pusaka karang pecut Kyai Samandiman saged ngapet hawa nafsu ingkang dereng kebacut regemeng gemebyar wonten sajroning sanggara pamelengan tumlorok kadya daru nggih menika tejanipun Trisang Bapa ingkang nembe langgah wonten ing sanggar pamelengan padhang jroning penggalih Trisang Bapa sampun nampi pusaka kang aran pecut Kyai Samandiman nyepetut sabar iman minangka gambuhipun Trisang Bapa ingkang ngayomi dhumateng para kadang putra ingkang sami paring panglipur ing dalu punika padhang semilak jroning swasana Trisang Bapa sampun sinambi rupaning pecut Kyai Samandiman minangka tepungguling
angayame dibatung para kadang putra mugya warga agung turangga rukun saputra ing dalu punika anggenipun kaya jadi bahan panglipur dumateng handika sami tansah painarengan rahayu kalis ing sambikala ing wiwitan ngantos dumugi pungkasan pikantuk berkahing Gusti Kang Maha Agung saking sambikala
Sampun paripurna sang pepanggen minggah wonten Sanggar Pamujan. Kaliah tumuju wonten ing sasana pagelaran agung sinambi baling pecut Kyai Samandiman sak putangaran gedhening yen glosor kadot tutuk ing naga yen kung kadya kluwung apa to dayan pecut Kyai Samandiman bebasan sinapetna gunung jungkur segara asat apa maneh marang sawijining jalma manusa bisa lebur tanparan nyebablah anggur pantala waraka tunggu rukun saputra pating gemleger pating jemegluk swanten untut Kyai Samandiman yen tinandra santen kadhap bledhek kang salah mangsa tanggap tasmitane para kadang putra sigra hanitih turangga amargi sang bapa kang sampun jumeneng temadyaning pagelaran agung wah raga rukun saputra jroning penggalih ari sang bapa amundi pusaka karentut Kyai Samandiman ketingal gedruk bumi kaping 3 pamit dumateng Ibu Pertiwi ing kono pamitipun sang bapa wong tansah anggayuh kamulyaning kabudayan Jawa ya jaranan turangga rukun saputra tansah ngrembaka kalis ing sambikala wah raga rukun saputra
lo. Wilah sekaring bah ana langgeng jagat ing kono tak pundi dadi jimat rawe-rawe rentas malang-malang tak butuh ing kono sapa kang tumindak temen wahyuning bakal tinemu sapa kang tumindak candala wahyuning bakal Sirna kena dayan utut Kyai Samandi Manca nalika njebak blah anggone batol. Wah, raga. Rukun Jaya. Rukun Samudra. Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Bapak Ibu ingkang kinurtan, sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian warga Agung seni tari kuda lembing ingkang kepangan asma Turangga Rukun Saputra ingkang dipun pimpin kalian Bapak Suwarno. Ing dalu punika kula sarombongan
Paring panglipur dumateng handika sami ing mriki kanthi hajatipun Mas Dika nggih nika sepasaran manten. Mugi-mugi temanten kekalih saketok antut runtut kadya mimilan mintuna anggenipun bangun rumah tangga dados seputra ingkang soleh manembah dumateng Gusti Kang Maha Agung, bekti dumateng tiyang sepaipun. Bapak Ibu ingkang kinuratan hadicara ingkang semindan inggih menika atur sejadi sampun paripurna ingkang dipun tindakaken dening para pepunden kula. Lan ing mriki kawula namung tansah nyuwun doa restu dumateng para pepunden sesepuh ingkang sami rawuh ing dalu punika. Wonten sekedhip menika sambutan saking ketua nggih nika Bapak Suwarno badhe ngaturaken ular-ular dumateng handika sami dumateng para warga besar turangga rukun saputra. Monggo bawuh. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita sekalian. Pertama sekali mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam ini kita bisa silaturahmi atau pentasan, yaitu hajatannya adalah ngunduh mantu kalau orang Jawa, ngunduh mantu dan diramaikan dengan kesenian Turangga Rukun Saputra yang berasal dari Rapak Dalam. Alhamdulillah saya sebagai ketuanya yaitu Bapak Suwarno, saya juga alhamdulillah pada malam ini ketemu kembali kepada pernah yang saya bina pada 5 tahun yang lalu. Saya dulu di daerah Kelurahan Sengkotek ini adalah sebagai mengemban keamanan, yaitu Babin Kaptimas Kelurahan Sengkotek, dan sekarang sudah pensiun. Alhamdulillah saya masih meneruskan salah satunya menguri-nguri kebudayaan kita, yaitu kalau orang kuno mengatakan memayu hayuning bawono. Jadi kita ini menguri-nguri kesenian ya. Alhamdulillah pada kesempatan ini saya bisa sedikit nyampaikan, dan saya kepingin warga Sengkotek ini selalu sehat semua dan aman semua di dalam melaksanakan hari-hari di dalam aktivitas sehariannya. Yang jelas saya senang sekali saya juga bisa bertemu kembali kepada dulu yang pernah saya bina, walaupun dulu mungkin background saya lain, namun saya tetap saya pengen melanjutkan menguri-nguri kebudayaan ini. Terus kemudian yang kedua, saya juga kepingin warga Sengkotek ini selalu diberi kebahagiaan dan keselamatan semua. Dan saya kepingin warga Sengkotek ini di dalam memberi di dalam aktivitasnya sehari-hari, kita ayo sama-sama bagaimana caranya kelurahan ini selalu aman dan tentram. Seperti itu yang kami minta. Ini mungkin sedikit saya sampaikan ini mengingat karena dulu pernah saya bersama-sama sama warga Sengkotek.